sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asik lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klidik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakke perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Alhamdulillah, lagu apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh alah cacah sing ngabari aku ya bodong udele iku kanggo kowe. Alhamdulillah. Lah kurang ajar Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune iki. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorarane wong loro runtung-runtung alor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya, tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidik kan podo seniman nih, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, gue ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Loh, kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya, karya. Ambak iki penyanyi, jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan betul ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah, lho. IMB ya. Itulah akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Dadi selamatan ya berarti. Oh, jadi oleh berkat terus kewareken ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Lutut. Nek delok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lali lo. Caping gunung. Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Getok kaya dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, domong. Gending lali. Aku kita saya iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jare jual belimu ya kompak karo tanggapanmu. Lho, ketika tanggapan sepi jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki oh sulapan. Iki jenenge wong tambel butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten nderek bingah. Nderek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan ora kenek diitung mak kaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh ini sepuh, wali ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho ndi? Abahe kok buka mebel ki lho. Lah njero kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas koleksi tamu. Tempat makane akeh ra umum. Yen kula niki nuwun sewu, dinglek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek.
Walah, bocah ki lek nemen leh curhat iki lho. Oh, bedane mbahmu karo keluarga. Mula to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen gak dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune pancen yo ikon. Dan nuwun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi kae. Di depan. Neng Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh, pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru. Bathara Guru. Bathara Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe Marem. ngoten nggih, ngoten ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku sik. kebak niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Mosok wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten ate ngaji kok. Nah. Mas Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng, nek sepi ya kanggo ngaji, nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang. Sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten. Oh ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan-santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing foto sing jemben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelken kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu carane Dinas. Loh, kok dinas neng kono. Dinas. Dadi polisi neng kono. Polisi piye nyopet kecekel ndengi. Wong nyopet Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun neng ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan.
Niken tu kuntabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gedhuk wae pinten? Gedhuk wae pinten? Gedhuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi no sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to. Ya. Kon nggawa mantu, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Pokok lemah itu. Lagi. Sak pinten, sak pinten. Ya, kene. Neno. Jo ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, tunggu Ya, sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asing lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo pik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insyaallah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya selamanya. Santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora ora sore-sore padang bulan ayo ayo kanca padha dolanan. ayo dikan ini dah Korek. Apa iki rene? Rame-rame hidup kedotse. Ana nek tak lindri kene. Kae Bulan yen disawang kang abe-abe. kaya Ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore. gedhok Asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala-ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo
nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. Ayo ngaji. Asoy. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoy tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. Ayo ngaji. Loro. Sinau menera bodho. Telu. Golek ilmu. Telu loro siji. Kowe iki tak goleke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. Salat salat. 5. Perintah agama. 6. Ati ayem. 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek Ini asoy. spontan loh, ini Jajal. spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selentem. Mesemno. Selentem sing ngendi? Selentem Gantem iki ka lho lho. gamelan ka lho. Oh, Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya. Ya, Pas sik, gak? apik. Gender. Tak tekeno sesender. Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. Ketok kemraket mesti matok. Lah nek jedor Jedor. kan lho. Aja nyejit timbang tredor. Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. Golek iso. Tiken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Wah, iso. Ora niken iki semputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. Bocah iki asine iki perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk, Ya. pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe Nyanyi. ngajak bahagia. Ya. Iya. Ngajak seneng Iya. bareng bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. amin, Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, oh bar iki kan Abah minggah bebarengan karo Nggih, awake dhewe. nggih. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Ah. Abahmu. Gus Audin. Pajar Berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang. Tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink lho, mari gawe. Gak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke. Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Aku. Cara anune Dasamuka. Lah, kaya Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongan iki kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah.
Ki tembang lawas banget spesial Nggih. kundutan saking Bunyai Cah Bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Ya, Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah Abah. Abah Abahamu. Abahamu. Abah Amu sugeng dalu mugi-mugi sehat selamat Amin amin amin. wilujeng. Amin amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Ya. Audin, Gus Audin, Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu Sah. sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lagi Tadi- tahu kayak celak kirangan malah koyo ndruwo. Nggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok deletik. Asoy. Asoy. Neno nano, sakmono, Cah Bagus. Nggih, nggih. Den. Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Tutup. Youtube. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu wae kowe. Sinto. Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto ki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Niken. Anoman. sampean lho kudune Ayo. maju tuh Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngaryo Jroning Kang praja. ganggu wae kobong gede juring praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Loh. Inem rolulu. Lho. Sik. Roki Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem pinem rolulu. Pat mo. Dengan plak. Wah nek engko pas ewae, Gus. Pas ewae ne. Mungkin karo hadroh nggih. Ewae niku nggih. sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to Kondektor nabrak cengelmu. apa ngono kae Kondektor. kondektor Yuk. komposer Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. Kuwi ya. ya tonton lho jomblesan lho Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok.
kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audi lenggah niki niki lho. Izin ya Gus. Lah, lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Oke. Sikat. Abang. Iki nabo. Lah kok malah blengak. Iki berarti coron dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek plak lambemu penak sing nabo ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono ne detak tak dik tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, bisa. abanono. Nah. Yo, Delon. tek Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tak buen. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. kolaborasi lho iki tak Ditoto. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tak bu, ben apik. Dengising di sini. Ya. Siap. Iki anu ya Mas Klitik, Mas Gluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah. Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. Niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Sampai Sungguh-sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca niku juga ada perpundutan dari anu niki SH Trate Nduk, lagune Mekarlah dari keluarga besar SH Trate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange, manut panjenengan. sabar. Buat Al Badru Alaina. Anu Mas Klitik. Ya, Bu. Kanca-kanca tasik semangat mboten niki. Tasik. Semangat ya. Abamu. Gus Audin. Oke. Alaina. Saya. Pajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh. Sabar, sabar. Tembange apa? Nduk. Sabar mawon. Sabar. Sabar. Inggih. Innallaha ma'a Sabirin. sabirin. Sabar. Nggih, nderek apa? Pripun, Mbah?
Ya ganti wong loro nyanyi, wong loro nyanyi. Oh ngaten, niken ben lenggah ini. Iya, penak. Pancen kalau wingi kali dalem. Kok nyanyi. Nggih. Kalau bernyanyi harus sungguh-sungguh. Iya. Loh, nyanyi tenan lho, kowe bengi iki orang kelawak lho. Kok Boten, ngantek kowe munggah lucu, tak seneni. Nggih. Karena Abah menghendaki malam hari ini Nggih. Nyanyi. kamu nyanyi. Siap. Kudu ngono. Nggih, nggih, nggih. Nyanyi iki apa to? Nyanyi menika menika. Aja ngantek mok walik ben lucu nyinya. Aja, enggak boleh. menika saka tembung Belajar. nyaki nyawiji. Tegese nyawiji sing dawuhke Abah wau hablum minaul hablum minanas. Oh. Yo nyawiji karo panembah marang Gusti, yo nyawiji karo bermasyarakat. Nyi menika nyimak dawuhe para yai kudu dilebokne ning ati, dirasakne lan dilakoni. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki santrine abahe kok iso. Iya no. Kula wedhe iki padha ae gandol sarunge Mbah Yai. Sementing sesuk ndang ganti helme aja pink ya. Rezeki ya nampa berkah. Yes pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Dadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling boten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Dawuh baik. Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Kang Gareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Siap. Intan, Lita karo Putri engko. Kita kali itu. Kene nduk niken jumeneng kok. Iki rumah saku Pokoke takon dawuhe- gendong Putri ya wis gedhi niken. Ayo. Terus ngono nduk jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki Nesu ki lho, Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Bilang niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albadru Alaina, terus kari dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu los ngoten. Singgile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin, Gus Audin. Alaina. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe Masih menyatu. semangat. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albadru Alaina semangat. Tambah Oh, kurang satu. apa? Pajak apa? Pesona santri. Pesona santri. Nah, Ndang. Lalu di hati. Oh iya. Oke. di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng bungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang. Ropan? Abah ropang nggih, Bah? Eh? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan gitu? Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa abahe, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit Abah biasane kalau pas los, abahe los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen. Niken ki ya ngono. Sampean ki semok kuwi. sampean ki pertanyaan kok abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampean, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupane jam dinding nek dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los, rasa Jadi- mikir ning kene iki pondok. Sampean ndak masalah nembang bokong sing Niken iki wis Ngene. mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Dok. Bokong semok ki ndak masalah, mergo kuwi karuniane Allah. Nggih. Awake dhewe duwe salanduring badan, duwe bokong semok, mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong Loh, semok, bokong as- jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantine bokong udunen. Dadi ngono.
Asline Masmu lak pembelaan to. Sing apik iki Bokong Semok anugrah saka Gusti Lho, iya Allah. to. Kuwi lak bojone bokong lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh hipen. Ya. Kalau mulang ngalih. Lah kok gaene kualik malah kaya beruk. Wes aku. Berarti bokongnya malah nih kan ya? Liyane bokong semok, Duk. Liyane bokong semok. Napa? Iya. Ropang aja Pak. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar, Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan? Ropang. Oke. Hai. Sampun, Bah. Sampun apa sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Apa ya tasik bimbang? Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Kuwi sapa muni sampun gaming ku. Rendra gitu. Rendra iki sampean. Sensi deh karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Pisangkas, Nduk. Satu lagi. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang, sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Ya, sigar. diaturke. Anu Mas Bluduk, Dalem Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno, lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo nyanyi. efisien waktu. Nggih. 3 detik. Niken. Aku Kok gak. MC 3 detik ya enak ya. Nggih. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Ya, Dek. Ora apa-apa, kok semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Abakmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Eleh. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae opo. Malah yo yogomu malah jok lutuk rongos. Yo malah ngono. Nek Tak sik, Nduk, niken. Wah, jan rumah saku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Le kok nderek wong nyawer blas piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al Badru Alaina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Bah? Pripun? Kok ora enek wong nyawer. Lah nggih, klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer. Lah lara kabeh malah ya. Nah ini Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong lho ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ale niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Bah. Ayo ngaji niku nggih, Bah. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, ambek iki langsung. Niken disawer. 2000. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimun nduk kena iki tuku krim. Oh niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwehi. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi? Putri. Put. Nama situ put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis ora eling men. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Ya. Sanggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping Kene. tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja deh. Apa lek karo aku. Kluthuk iki sarep nyawer kok anakne.
Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Bah. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3 cah. Ping 3 repe. Double rap sing kene dhewe tok. Awas.